Para hadirin wal hadirat, muslimin muslimat sedaya kula ingkang kula tresnani. Kula kenal Gus Dur wit cilik. Tahun 55 kula teng Pondok Krapyak Yogyakarta niku pun ngerti Gus Dur. Gus Dur nggih cilik, padha mawon ning piyambake mondok teng Tegalrejo nggene Gus Yusuf, mbok menawi dereng lahir Gus Yusuf nalika niku. Niku betanane Gus Dur niku pun the Holy Quran. Zaman biyen tahun 55 Gus Dur niku cekelane pun Al-Quran terjemahan bahasa Inggris. The Holy Quran. Nyun ngapunten, kacamatanya sudah tebel waktu. Kula semerep iki. Bisa maca apa ora ngoten batin kula. Lah ora ngerti wonge kok. Bareng ngerti kula gumun, ya Allah. Donya iki menawa golek wong kaya Gusti ora ana. Pabrik wis ora ngetokno wong ngono kuwi wis. Gus Dur membaca buku The Satanic Verses, ayat-ayat setan karangan Salman Rushdie yang ngelek-ngelek Kanjeng Nabi dalam bahasa Inggris, dibaca mulai dari lapangan terbang Soekarno-Hatta ke Surabaya sampai di Juanda sudah tamat. Buku bahasa Inggris satu buku tebal dibaca dari Soekarno-Hatta sampai ke Juanda Surabaya sudah tamat. Kula diceritani ngoten niku mboten ngandel po iya. Sareng kula dadi ketua NU wilayah. Kirim surat teng ngene Gus Dur kula anter piyambak, piyambake sebagai ketua umum PBNU. Gus, ini surat dari wilayah. Le maca nu ngeten iki. Jenengan delok. Le maca nu ngeten iki. Terus takon ngeten, lajeng pripun Mas Mukori? Lho, apa wis diwaca ta kuwi mau? Ternyata dengan nemplekke kertas teng ngene mripate niku kaya scanner. Kaya fotokopi, scanner niku kan fotokopi kan meng fotokopi niku scanner kan mung liwat seret ngoten tok. Niku pun mlebu. Pun mlebu otake Gus Dur. Ternyata enggak ngawur. Apa yang saya tulis di surat itu ditanyakan satu persatu. Niku nek mboten scanner napa wonten ngoten niku. Bareng ngerti ngono, oh lah pantes jek cilik cekelane wis Holy Quran niku wau, Quran bahasa Inggris. Ya Allah. Masyaallah ora ana wong kaya ngono. Sing kula gumun, sing seneng wong sak Indonesia do, ora wong NU tok. Wong agama Buddha Hindu barang itu seneng karo Gus Dur, Cina-Cina barang senenge karo Gus Dur. Teng Jakarta niku enten kongko-kongko bersama Gus Dur pendak setu niku sing kumpul ya pastor, ya pendeta, ya biksu, ya macam-macam agama niku. Kumpul tanya jawab ngoten. Lah kula nate diundang ngaji teng kene Gereja Randusari. Oh, aneh ta? Kula gelem niku niru Gus Dur. Pendhita sak pirang-pirang pendhita Kristen sak pirang-pirang kumpul, Gus Dur dimintai tausiah. Geger wong sak donya. Piye Gus Dur iki? Kula matur guru kula Kiai Ali Maksum. Pripun niku Gus Dur kok diundang kalih pendhita kan ceramah kok purun? Lah nek ora gelem ki pendhita le krungu Quran sok kapan ngono. Nek ngono ya bener ya Gus Dur kuwi ngoten niku. Wong-wong sak donya ngarani Gus Dur salah, jebule sing wong sing luwih pinter waskita nggih gurune Gus Dur, Ki Ali Maksum ngendika ngoten niku. Lah nek Durrahman ora gelem ki pendhita le krungu Quran sok kapan? Mula nalika kula diundang ngaji teng gereja Randusari, Keuskupan Randusari, kula nggih purun. Sing ngrungokke suster 200, bruder 8, pastore 3. Tanya jawab. Nalika kula nggih, Pak kok ngaji nang nggone pastoran Pak, nang nggone keuskupan ta Pak. Nek ora gelem ki pastor le krungu Quran sok kapan? Aku ya mung kari niru to. Gus Dur itu orang istimewa. Kula kenal mon dangu teng NU. Ning ora kabeh kok cocok niku mboten, menungso kabeh cocok mboten. Ya ana kadang-kadang pendapate Gus Dur sing aku ora cocok. Ning kathah sing cocok. Nganti seorang jenderal, Jenderal Hartono nalika niku kepala staf angkatan darat, semerep kula mung ngeten Bukhari iki lho, pendereke pendukunge utama Gus Dur ngoten niku. Mergo kathah pendapat kula sing kadang-kadang padha. Ning mboten semua pendapat itu sama. Lan Gus Dur niki kula nek ngarani menurut critane Pak Mahfud kala kula nek ngarani janjane kancil Gus Dur. Politik niku politik kancil. Saestu. Beliau ini pejuang yang gigih, single fighter. Duwe pendapat diperjuangno senajan ra ndek kanca ijen, diunek-unekno wong ya ben. Ide kembali ke khitoh NU itu sudah sejak beliau di Irak. Nek NU ngene terus selalu di lorong-lorong tempatnya. Wong ngaku NU ora wani nalika kuwi kok. Nganti wong Demak cilik-cilike nang NU nang Departemen Agama do ngaku Muhammadiyah ora wani ngaku NU. Iya. Gus Dur ngomong, kalau kita tidak kembali ke khitoh NU 26, kita selalu tidak bisa berada di mainstream. Nggak bisa di jalur besar. Jadi NU yang melakukannya nang nggone lurung-lurung cilik ngono tok. Sing gede-gede dalan iku nggone wong liya. Itu ide Gus Dur. NU harus kembali ke khitoh NU 26 kalau ingin berjalan di mainstream. NU ada di mana-mana. Ra ono NU dadi bupati ngono ra ono. Mula Pak Dakiran kudu syukur matur nuwun karo Gus Dur. Loh, nek berjuang ki ora kok duwe enggak punya fasilitas. Gus Dur nalika niku dereng gadah mobil mon dereng. Gus Dur duwe mobil niku saka keramate Mbah Lim. Gus Dur niku badhe kredit mobil. Untuk duit kanggone Kompas, tulisannya itu dihargai 5 juta, arep nggo bayar uang muka kredit mobil. Nang dalan ketemu Mbah Lim, buntelan duit langsung dijaluk, tanggo aku ngoten niku. Ya diaturke wong Gus Dur ora wonge nriman kok. Gus Dur kere nriman. Gus Dur itu selamanya nggak punya rumah, piyambake kontraktor, tukang ngontrak omah. Nang ndi-ndi ngontrak, gadah omah niku bareng dadi presiden niku tok. Hadiah king negara. Lah bareng pun dijaluk Mbah Lim niku esuk-esuk cerita nang kantor Kompas. Ndek wingi aku mbok kei duit ya ta, 5 juta arep tak nggo uang muka kredit mobil, dijaluk Mbah Lim. Oh, Gus Dur belum punya mobil toh? Belum, engko tak kei itu, malah dikei mobil ya. Jadi yang pertama kali punya mobil, nalika merjuang ke kita NU nggak punya fasilitas. Numpak bis nganti tenggen kula, numpak becak. Kula kaget teng Pandean mriku, ya Allah, Gus. Enten apa, Gus? Ngobrol mawon, ngobrol masalah NU itu kalau begini terus nggak bisa di mainstream, anu gini gini. Niku ngoten niku ditelateni teng Jogja, teng pundi-pundi kanca-kanca sing dianggap mungkin bisa punya pengaruh diparani ijen. Sehingga akhirnya banyak orang yang menyerap ide beliau, baru diceploskan di Muktamar Semarang. Muktamar Semarang hanya bisa menerima seruan kembali kita 26, akhirnya dimatangkan dalam Munas NU tahun 83 di Situbondo, diputuskan dalam Muktamar tahun 84 Situbondo. Niku perjuangan ra ono panitiane, ra ono tim pensukses, ra ono, dhewean. Niku watak Gus Dur. Ning iso mawon wong kancil. Nalika badhe dadi presiden, mpun enten swara dari poros tengah yang disuarakan oleh Amin Rais. Poros tengah akan mencalonkan Gus Dur. Lah ujug-ujug kuwi welut pirang dina ngoten kok wonten bocah-bocah IPNU kalih bocah PMII nu nganakno demo. Gus Dur jangan mau dicalonkan oleh poros tengah, itu hanya main-main, akan mempermalukan Gus Dur ngono. Gus Dur jangan mau dicalonkan, hanya dipermainkan oleh Amin Rais ngoten niku kabeh cah PMII do ngoten niku. Lah esuk-esuk ketemu kula teng kantor Ansor. Lah apa ta wingi nganakno demo ngono kae sing ngangken Gus Dur kok. Lah perlunya apa? Lah niku Amin Rais kan langsung jawab, "Oh, kami enggak main-main. Kami mencalonkan Gus Dur sungguh-sungguh," ngono. Lah ya kuwi sing dienteni. Niku nak kancil ya niku. Nganti Amin Rais dikandani nek pancen sungguh-sungguh dijak pamit nang gene Tebuireng, dijak sowan ziarah kubure Mbah Hasyim Asy'ari nang kono tahlil gelem kuwi Amin Rais, padahal Muhammadiyah. Kancil to niku. Wong kepengin sowan presiden, kepengin sowan presiden Amerika. Presiden negara endi wae. Kepengin ketemu karo presiden Amerika. Ana sing 3 dina lagi, 3 tahun lagi kasil. Ana sing ora kasil. Ning Gus Dur gampang, wong kancil. Dadi presiden anyar-anyaran muni ngene, saya akan membuat poros New Delhi, Jakarta, Beijing. Nggawe kerukunan India, Indonesia, Cina. Wah, Amerika geger to, bingung wah iki nek negara telu kuwi rukun donya wow. Mongko negara sing penduduke paling akeh iki Cina, India, Indonesia. Nek telu kuwi rukun donya rusak. Mula terus Gus Dur diundang nang gone Presiden Clinton kuwi. Ora njaluk, diundang. Mong waktune dibatasi mung setengah jam. Gak oleh suwe-suwe. Ning wong kancil Clinton dijak guyon nganti sak jam ora krasa. Insyaallah kula wis wonten mawon lakone niku niku. Satu hal, banyak hal yang kadang-kadang beliau lontarkan orang nggak paham, lalu mengecam. Saya mencatat beberapa hal. Cilik-cilikan. Gus Dur tahu ngendika, ora kudu assalamualaikum. Selamat pagi, selamat siang, selamat sore kena. Dipelintir karo wartawan. Tidak perlu assalamualaikum, padahal tembungnya ora kudu assalamualaikum. Diganti tidak perlu assalamualaikum. Wartawannya ngaku. Tak pelintir ben ditanggapi wong rame, yo korane payu ngono lho. Lah wong padha nanggapi gimana kiai kok enggak assalamualaikum padahal lah aku takoni pripun Pak Bukhari? Ngono kok repot. Delok nang madrasah-madrasah nang pondok pesantren. Kabeh pelajaran bahasa Arab gak ono assalamualaikum. Sabahal khair, sabahal surur. Ayo, pelajaran bahasa Arab nang pondok ora ngono. Ya. Ora assalamualaikum ta kuwi. Selamat pagi, selamat sore, sabahal khair, sabahal surur. Sak piturute. Malah Nabi tahu nang ngene hadis riwayat Ibnu Majah, Nabi tahu esuk-esuk ketemu sahabat ngendika ngeten mboten assalamualaikum, sabahakallah. Semoga pagimu dibaikkan oleh Allah. Kena wae selamat pagi. Ning wong ora ngerti. Gus Dur diunek-unekno. Piye kiai kok? Malah nalika Gus Dur usul. Nah, wong geger karo Israel ya ana ya ini ra tau menang. Angger perang daerah Israel mundak. Ayo nek ra ngandel delok. Tahun 48 sing dikuasai Israel semene perang mundak neh, bar perang mundak neh. Tahun 67 perang maneh, mundak maneh. Setiap kali perang daerah Israel mundak. Wong Islam ora iso ngalahno, wong Arab ora iso ngalahno. Ora iso ngalahno wong kuwi dibantu karo Amerika. Calon presiden Amerika nek ora menyatakan saya akan membantu Israel, mungkin dipateni. Dan ora bakal menang nang Amerika nyalon presiden ngono kuwi. Harus menyatakan saya akan membantu Israel. Kalau enggak ora bakal jadi presiden nang Amerika. Termasuk Obama. Lah Gus Dur ngusulno wong ya perang ya ana ya nek ora tau menang, apa-apa ora tau menang, mbok rukunan wae. Lah bisane rukun ya dibuka. Kita mengakui adanya negara Israel. Untuk itu perlu dibuka hubungan diplomatik dengan Israel. Indonesia APE membuka hubungan diplomatik karo Israel. Buru-buru orang, seorang pimpinan partai Islam besar di Jakarta, pimpinan pusat almarhum menyatakan, piye Gus Dur? Kok wis ilang keulamaane? Nganjurno supaya Indonesia hubungan karo Israel. Kan Quran wis cetha mengatakan, walan tardha angkal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Wong Yahudi, wong Nasrani ora bakal seneng karo awakmu nek kowe ora manut agamane wong-wong kuwi. Quran wis muni ngono. Gus Dur malah ngangkon hubungan diplomatik karo Israel. Aneh wong iki aneh. Karo Yahudi ka ora oleh, ning karo Nasrani kok ditokno wae, padahal Qur'ane munine ora ridho wong Yahudi lan Nasrani. Hubungan karo Israel ra oleh, ning hubungan karo negara sing gawe Israel malah ditokno wae. Wis ngerti sapa sing gawe negara Israel? Amerika, Inggris, Prancis, Rusia, negara sekutu. Negara Amerika, Inggris, Prancis lan Rusia iki sing gawe negara Israel. Orang Zionis yang kaya raya menguasai bank di dunia bantu sekutu dengan janji nek sekutu menang perang Yahudi njaluk negara. Mergo nalika kuwi wong Yahudi nang ndi-ndi sugih pinter-pinter ning gak ndek negara Israel. Keluyuran nang Rusia, nang Inggris, nang Prancis, nang Amerika, gak ndek negara. Gawekno negara. Ongkose perang dunia kedua negara sekutu dibiayai oleh Zionis. Bareng wis menang sekutu, dikai negara nang Uganda moh, mergo ora duwe sing dijaluki, kepengen balik nang tanah tumpah darah nenek moyangnya ya kuwi nang daerah Palestina. Akhirnya didirikan negara Israel dengan ceritanya yang panjang lebar nggak saya ceritakan. Sing ngedekno ki negara papat. Lah karo Israel ra oleh kok hubungan karo Amerika, Rusia, Inggris karo Prancis ditokno wae. Iki piye wong iki? Nek ora oleh kudune ya ora oleh. Gus Dur ngusulno kaya ngono kok dielek-elek. Karo Israel ora oleh, tapi sing ngedekno Israel malah Indonesia duwe hubungan. Indonesia duwe hubungan karo Amerika. Indonesia duwe hubungan karo Inggris. Indonesia duwe hubungan karo Prancis, karo Rusia. Malah Indonesia duwe hubungan karo negara Vatikan. Vatikan itu negara Rom Katolik. Kok oleh, padahal kalimatnya walan tardho angkal yahudu walan nasoro. Mengapa dengan Yahudi nggak boleh? Kok dengan Vatikan boleh? Tidak, uang mengawur tadi. Gus Dur nek nggak ada pendapat janjane pun nggak ada. Maton duwe dasar, cuma wong ora paham. Akeh wong weruh ora paham. Oh, bedane weruh karo akeh wong weruh gak ngerti iki. Aku wingi lunga haji. Mulih ki ana wong sing aneh-aneh. Bar mulih kok haji ki nek cara kene kan bar salat subuh kuwi wis ora oleh salat maneh ya. Nggih ta mboten? Bar salat subuh mboten asal salat. Lah nang Mekah ki bar salat subuh ya salat. Bar salat subuh salat apa wae ping bola-bali oleh. Khusus Mekah. Lah wong ki ra ngerti ning weruh. Wong bar salat subuh do salat, ndeke melok-melok wah. Oh jebule oleh bar salat subuh, salat ping pira wae oleh jebule. Bareng mulih nang omahe ya ngono, bar salat subuh ya salat maneh. Padahal itu khusus untuk Mekah, Madinah wae ra oleh. Jenenge wong weruh ning ora ngerti. Akeh wong sing weruh karo Gus Dur ning ora ngerti karepe Gus Dur niku kathah. Kula mon nate ngarani Gus Dur ki keblinger. Gus Dur ngimpi nglindur. Tahun 67 nek mboten lepat. 11 bulan sebelum Pak Harto jatuh. 11 bulan dieling-eling. 97 nggih. 11 bulan sebelum Pak Harto jatuh. Kula, Gus Dur, Mustafa Zuhad, Pak Toham, pengurus NU Jogja. Teng kamar ngomong-ngomong masalah Sekjen Departemen Agama begini begini begini. Gus Dur ndawuh wis rasah ngrembug kuwi. Pak Harto ki sedhela meneh jatuh. Kula gumun kula. Kok Pak Harto iso jatuh ki piye? Padahal waktu itu Pak Harto bar diangkat jadi jenderal berbintang 5. Artinya kekuatan ABRI mendukung Pak Harto. Kekuatan seorang presiden mesti didukung oleh kekuatan angkatan bersenjata, didukung oleh kekuatan politik, didukung oleh pemegang kekuasaan ekonomi, didukung oleh pemegang opini rakyat. Opini umum, public opini. Mongko ABRI di bawah komando Pak Harto jenderal penuh, bar diangkat jenderal penuh, ra mungkin berontak. Kekuatan politik di tangan Golkar. Golkar ya apa wae manut ketua dewan pembina, ketua dewan pembinane Pak Harto. Kekuasaan ekonomi di tangan para konglomerat. Konglomerat ana Lim Siu Liong, ana kabeh di bawah ketiaknya Pak Harto. Wong Lim Siu Liong sugih sing nyugihke Pak Harto dari Bukasari itu. Karena tiang-tiang termasuk Abu Rizal Bakri, termasuk Bob Hasan, kabeh wong konglomerat itu sing marai sugih Pak Harto. Gak mungkin nganti menentang Pak Harto. Kekuatan ekonomi di tangan Pak Harto. Publik opini itu dibentuk oleh Departemen Penerangan, Departemen Agama Harmoko, Harmoko wis ngintil karo Pak Harto. Kok iso jatuh lho? Piye ta Gus Dur? Apa ora nglindur aku ngono? Mbon mboten usah rame-rame. Mangke sekedhap malih Pak Harto jatuh. Sing perlu kita nyiapaken nek Pak Harto pun jatuh pripun? Bareng wis dadi presiden aku ngerti saiki. Berarti kowe wis ngancam besok nek Pak Harto jatuh aku sing dadi presiden. Saya yakin itu berjuang sendirian. Ngeramal, ramalan iki ora masuk akal. Kula nggih nate ngramal ning masuk akal ra. Wis tau krungu ramalanku, Bu? Tahun 82 aku ngramal. Besok tahun 2000 ngene. Lajeng kula damel. Tahun 2000 kerja serba mesin, berjalan berlari menggunakan mesin, manusia tidur berkawan mesin, makan dan minum dilayani mesin. Sungguh mengagumkan tahun 2000. Namun demikian penuh tantangan. Penduduk makin banyak, sawah ladang menyempit, mencari nafkah. Tenaga manusia banyak diganti mesin, pengangguran. Sawah ditanami, sawah ditanami, gedung dan gudang. Nggih mboten Pak Bupati. Kok nggone Semarang Demak saiki wis gak ana sawah. Hutan ditebang jadi pemukiman, langit suram, udara panas akibat pencemaran. Niku ramalan kula sok tahun 2000 ngene, ning kula nganggo perhitungan. Lah Gus Dur ora masuk akal. Niku kehebatan seorang Gus Dur teng mriku. Kula nalika ndamel lagu niku tahun 2000 pancen nggih tak othak-athik kira-kira tahun 2000 ngene. Ning ngangge hitung-hitungan. Apa maneh iki kula nembe ndamel malih. Kira-kira 2050 iki kaya ngene. Lah piye wong saiki kon kabeh moh? Wong brojol pirang-pirang. Sakwise zaman reformasi kan kabeh ora diurus. Kelahiran sejak zaman reformasi sampai sekarang menjadi peledakan anak-anak muda yang kemudian brutal, susah dikendalikan itu ledakan penduduk karena kelahiran sudah nggak terkendali sejak reformasi. Diakoni apa ora? Monggo. Coba nek Pak Mahfud sing dadi presiden, mangke didandani. Allahumma. Para bapak, para ibu lan para sedherek sedaya. Kula kinten pancen di kalangan NU mboten enten seorang tokoh NU yang dikholi seluruh Indonesia. Nggih nembe Gus Dur niku. Nggih nek kaya khol liyane ora nunut niku sing tidak. Sing didaftar jane kiai gedhe-gedhe ning malah nunut Gus Dur ngoten. Kiai Mahfud niku kiai Masya Allah. Tiang-tiang Arab niku kathah, ulama Arab niku hormatnya terhadap Kiai Mahfud Termas niku Masya Allah. Kula sithik-sithik nate dadi murite Kiai Mahfud. Lah umurmu pira ri Bukhari? Wong Kiai Mahfud zaman kuno kok kowe dadi murite. Dadi murite niku kula nate maca, nate ngaji kitab karangane Kiai Mahfud. Dadi aku murite Kiai Mahfud. Niku kitab sing disebutke wau Minhajuz Zawin Nazar. Minhajuz Zawin Nazar niku kula nganti apal ning sak bed, rong bed tok. Mergo napa? Mergo le apal banget itu mergo ana jeneng kula teng mriku. Awalu jami'il hadithi wal athar Ibnu Syihabin Amiron lau Umar wa awalul jami'i biktisari ala sahihi faqatil Bukhari. Aku apal mergo jenengku disebut. Pancen menungso egois kok. Nek ora egois piye wong delok foto pirang-pirang ngene. Nek sono gambare dhewe suwi. Nek gambare wong liya sret. Nek ana gambare dhewe suwi ndelok. Iya ta? Egois sak menungso. Para bapak, para ibu lan para sedherek sedaya, kula namung pesan. Yang kita harus tiru dari Kholil semangat juang beliau. Semangat juang beliau yang berjuang tanpa napa nggih, tanpa kepengin oleh-oleh donya sing ketok mboten. Janjane sing arep jatuhke Gus Dur niku mergo wedi jatuh. Upamane mboten enten tiyang korupsi sing wedi jatuh, Gus Dur mboten jatuh. Kula semerep kok. Tiyang sing ngongkosi kathah mengeluarkan uang banyak supaya Gus Dur jatuh, karena kalau tidak Gus Dur jatuh, dia akan di koruptor besar teng Indonesia. Kula ngerti. Zaman itu dendam kaos. Nglawan Gus Dur, Gus Dur digawekno kaos, alah trimo sithik to kaose. Nderek Gus Dur sithik. Lha mriku ndamel kaos kuwathah. Duit itu sebar untuk menjatuhkan Gus Dur. Niku nek mboten Gus Dur jatuh, piyambake jatuh. Mereka koruptor besar. Gus Dur nggak ada tekad arep berantas korupsi. Kula sempat berbuka bersama kalian Gus Dur nalika beliau jadi presiden. Malah kula nggih darani nasihat ya kena, himbauan ya kena, kula matur Gus. Oh, najan presiden kula nyeluke tetep Gus. Napa Mas Bukhari? Jenengan sakniki dadi bapake menungso sak donya. Sak Indonesia. Rumiyin namung bapake wong NU, sakniki bapake rakyat Indonesia. Kula suwun dadane tambah dijembari. Nek enten tiyang elek-elek jenengan cek njaluk ngapura, cek ora njaluk ngapura, jenengan ridake. Lho, sampean kok wonten saran ngoten niku pripun? Sebab enten tiyang sing ngelek-ngelek jenengan, bar ngunek-ngunekke jenengan, niku tiba terus lara terus mati. Dadi ngelek-elek urung rampung tiba lara mati. Pokoknya jenengan jembar ke dadane. Oh, enten malih Mas Bukhari malah cerita. Wong tak nasihati kon rida malah cerita. Oh, enten malih Mas Bukhari. Teng Purwokerto kiai pidato ngelek-elek kula. Sarunge ucul. Bareng sarunge ucul wong kiai sepuh ya dadi kathoke ya kathok dawa, kathok setengah dengkul ngono kae. Wah niku tiyang guyu niku rumasane guyu pidatone. Padahal sing diguyu niku le kathokane. Dadi Gus Dur santai mawon ngadepi nate kula aturi Gus. Napa? Jenengan dadi presiden enten tiyang sing nyathet jenenge jenengan kados Wondo niku wau. Ada orang pergi ke Cina, perusahaan besar, Gus Dur minta mobil ini, dikasih Gus. Padahal jenengan kan mboten ndhawuhi napa-napa. Cinane nggih wedi mergo niki Pak Gus Dur minta ini, Gus Dur minta ini. Enten tiyang ngoten niku Gus. Ah salahe cinane ngoten niku malah. Lah wong aku ora ngangkon ya ora nilpun ya ora nggawe surat kok ana wong ngomong ngono kok dikeki ya bejane wonge ngoten niku. Le nanggapi niku lho enak mawon. Lho kalau memang bener kan nelpon Gus Dur apa bener Bapak mengendaki ngono? Enggak. Nah, langsung dikeki ya salahe cinane ngoten niku. Leres niku santai. Tidak emosional. Dan napa nggih? Beliau itu walaupun keturunan Mbah Kiai, beliau itu tidak pernah membanggakan aku putune Mbah Hasyim, aku putrane Pak Wahid, mboten. Beliau membesarkan diri sendiri, mandiri dan lepas dari orang tua, ngantos dangu teng Mesir, kuliah ngantos teng Irak, teng pundi-pundi menika mandiri. Cuma nek ditakoni titel Gus Dur apa? Pancene ya secara resmi ra duwe titel. Sebab terlalu cerdas. Itu kandhani kok. Kok ora terlalu cerdas piye? Ayo, sing kuliah tak takoni. Sampeyan kuliah nang IAIN setahun iki diwenehi pelajaran upamane nang Fakultas Syariah, wenehi pelajaran Quran iki pirang ayat? Hadis pirang hadis? Pelajaran yang diajarkan di kuliah itu 1 tahun, Gus Dur maca sak jam rampung. Wis mlebu otak, wong scanner. Lah mulane ora betah kuliah nang Mesir lagi sedilu ya ora kuliah sing arep diwulangno besok buku wajib ini diwaca delok rampung lah apa. Ora betah kuliah niku. Ning gadah titel dokter yang kita harus perlu kagum. Beliau punya titel dokter tapi nggak pernah menulis dirinya dokter dan tidak pernah disebut dokter. Beliau diceluk Gus mawon kadang-kadang ora seneng. Diceluk Gus berarti sampean ngurmati bapakku to. Mergo Gus niku putrane Kiai, dadi nek sampean nyeluk Gus Dur berarti dianggap ngurmati bapake. Itulah Gus Dur. Dadi kula nek cerita Gus Dur ora ono enteke. Nalika wartawan takon Gus Dur, Gus, ada jenderal mengatakan Gus Dur ini maling. Lah kok maling ada apa? Karena Gus Dur pergi ke negara Israel, padahal Indonesia tidak punya hubungan diplomatik dengan Israel. Nek aku maling ya Pak Harto mbae maling. Pak Harto masih presiden loh waktu itu loh. Nek aku maling Pak Harto mbae maling. Kok mbae maling gimana? Pak Harto menerima Perdana Menteri Israel dari New York mampir di Jakarta tanpa izin DPR. Itu kan mbae maling. Wong Indonesia nggak punya hubungan diplomatik kok Perdana Menterinya datang ke Jakarta diterima Pak Harto. Mbae maling. Ning wartawan siji wae ra wani sing. Ora ono sing wani muat. Kula nate kali Mbak Tutut ngomong, Mbak, Muktamar NU nang Cipasung wis rampung, wis njaluk ngirim surat njaluk audiensi ketemu Pak Harto. Urung ditanggapi. Tapi Muktamar Muhammadiyah nang Aceh lagi sedilu njaluk waktu wis ditampa, diterima audiensi dengan Pak Harto. Ini kesannya di daerah tuh nggak baik. NU nggak seneng gitu. Jawabnya Mbak Tutut pripun? Lah pripun Pak Kiai? Lah wong Gus Dur ngaran-ngarani bapak goblok niku. Ngoten niku teng luar negeri dimuat nang koran dan beliau nggak mau ngeralat. Lah nganti mlebu nang nggone disertasine Dr. Douglas dari Amerika. Dr. Douglas itu tenggen kula nalika badhe nyusun disertasi niku kata-kata he is stupid niku disebut ngono kali Dr. Douglas. Nganti Pak Hasyim, pamane Pak Yusuf Hasyim, pamane Gus Dur, oleh kepengen pengurus NU diterima Pak Harto memberi tafsiran yang janjane ora ngono omonge Gus Dur, ora kok Pak Harto goblok ngono. Pak Harto tetep, Pak Gus Dur tetep ngarani ora Pak Harto ya goblok ngono. Pertanyaannya wartawan ngene, rakyat Indonesia itu mayoritas Islam. Orang Islam mayoritas NU. Tapi mengapa selama Pak Harto menjadi presiden nggak pernah mengambil menteri NU? Jawabannya, he is stupid. Mergo ndek iki goblok. Itu dimuat wartawan sak donya teng Australia. Lah kok nyabut ya emong pancen goblok ngono. Beliau berani dengan segala risiko. Pak Harto mengumandangkan di seluruh dunia Indonesia negara demokrasi. Pemilihan umum yang ikut pemilihan umum sekian persen, rong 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 rong. Gus Dur gawe Forum Demokrasi. Forum yang akan menghidupkan demokrasi nang Indonesia. Oh, wis dikandakno demokrasi kok. Seluruh Indonesia ini demokrasi, malah Pak Domo ngarani demokrasinya bulet, ora oval. Bunder ser. Lah, kok Gus Dur nge Forum Demokrasi, arep gawe Indonesia ben demokrasi. Apa rumangsane durung demokrasi ngono apa? Gus Dur diunek-unekno ya tetep pokoknya. Nanti seorang menteri di Jawa Timur, Surabaya, mengatakan ada gerakan moral yang akan menjatuhkan Pak Harto. Seperti gerakan moral yang akan menjatuhkan Presiden Marcos Filipina. Presiden Marcos yang korupsinya besar itu dijatuhkan dengan cara apa aja nggak bisa. Akhirnya dijatuhkan dengan gerakan moral. Indonesia ini ada tokoh yang akan melakukan gerakan moral untuk menjatuhkan Pak Harto. Eh, lah nek aku ki dianggap nganakno gerakan moral, berarti Marcose Pak Harto ya. Wartawan ngrawani muat. Itu seorang Gus Dur berani berjuang dengan segala risiko. Lah, kula kali panjenengan kadang-kadang lagi dipendeliki karo Pak Camat ngono ora wani ngomong. Monggo, dalam menegakkan kebenaran, monggo kita melakulah sing bener wae. Asal kita enggak melanggar aturan negara, mboten napa-napa. Niku ingkang saged kula aturaken, mugi-mugi wonten manfaatipun. Fid dini wa dunya wal akhirah.